Tingannya dugi. Astagfirullahaladzim. Yes, cocok yes. Bingung anak moco Yasin. Nah gitu ah. Bukti male enten wong lanang karo wong wedok nikah setahun, rong tahun, telung tahun, patang tahun, limang tahun nurandang duwe anak. Ngono ki kan bingung karepe dhewe leres napa mboten? Diperiksane nyang dokter, digolek tonggo nyang tabib. Iki ki asline piye apa madhepe kurang pas apa piye? Ngono kan ditekok-tekok nih Bu. Soalnya caranya jangan-jangan selama ini salah ngeluh. Niki secara sejarah menunjukkan bahwa asline wong tua butuh. Oleh Riki buatan. Contoh, ini nanggupi bapaknya sing ngunggung ini ngono ae. Masya Allah dan cerdas. Kenapa Mbah Lurah menika? Calon, ya suka-suka kasil pajate. Jaman riyen, Pak. Niki cocok gawe anak. Jaman riyen, enek wong tua duwe anak pitu. Masya Allah. Duwe anak pitu ngono ki kok meteng Bu nyon sewu. Ngene iki ngomong nyang bapake. Mas, ana apa to, Dik? Aku meteng meneh. Ngono ki bojone yo mesem apa? Ya Allah, Dik, temen apa piye? Heeh, lho, Mas. Aku meteng meneh. Ya Allah, Dik, kok isih kenek ya. Ngono ae zaman biyen, Pak. Masya Allah enek lanang wedok bojone nggih sing duwe anak telu ngono lho jare bapak disuntikne ku mang lho heeh duwe anak telu wonten lho Bu bareng ngono kok meteng ngono kuwi gregeri ana bojone Pak ana apa Dik sepurane yo Pak. Ya napa? Jam sepurane tenang, Pak. Kayak dosa gede ngono lho, Bu. Heeh, nek apa, Dik? Pak aku meteng meneh. Ngono ki bojone ya ora guyu ora apa lho. Mesem ya ora malah merengut. Lah, pelmu ora kok ombe. Ya tak ombe, Pak, tapi ora urut. Ngono ki bapake malah merengut. Malah ketua omongan ini Bu goblok ngomongin ini orang budak terus mau mboten akhirnya jaman sakniki golek anak-anak sing apik niku-niku mboten gampang kronono po anak lahir mboten dikarep nih tiang sepai makanya salah satu kunci ben anak itu si wong mulyo niku anak dikarep nih kali bapak ibu selalu ala Nabi Muhammad Kanjeng Nabi dawuh kados wonten teng ajeng lelaki kadung lahir piye mbak Ida perintah Kanjeng Nabi akrimu auladakum mulyano anak-anakmu kan dadene anak sing mulya niki carane anake jenengan kuwi kudu diiseni kalih perkara sing dadene anak mulya
iki sing kena gudho jagungan dhewe wis mulai enak iki. Sing ngantuk enak gak ya? Sing buri kayak gitu ya. Wes, bablas ya to. Kula baleni meneh piye carane ndadekne anak dadi wong mulya? Ya kuwi kudu diisi kalih perkara-perkara sing ndadekne anak dadi mulya. Dan ternyata perkara sing ndadekne anak mulya niku wonten kalih. Wonten pinten, Pak? Kalih. Sing nyauri mek pira ngono wis gak apa-apa. Pinten, Bu? Kalih. Napa sing ndadekne anak dadi wong sing mulya? Nomor setunggal inggih menika ilmu. Nomor kalih akhlak. Pun to, Pak. Anake sinten mawon? Kok pinter gadah ilmu akhlake api? Niku rasane jenengan urusi piko enek sing ngurusi. Jenengan player nejok ngendi-ngendi penting anak niku siji pinter duwe ilmu, nomor loro akhlake api, niki kok kathah tiyang sing badhe ngrumat. Krono sinten kok tiyang sing boten butuh wong pinter? Wong gawe klambi ya butuh penjahit sing pinter. Leres napa mboten? Gawe musola butuh tukang sing pinter. Larang-larang mau titik tapi kan api. Wong sok-sok tukang ora patek pinter ngomong ya malah ngentek-teki. Ya wes aku pilih sing kotok larang titik tapi kan genah. Timbangane sing ora patek genah ngono kuwi lho sok-sok ngetok kayu menek sing kepanjangan menek sing ketendeken. Halah engko ngentek-teki bisa. Leres napa mboten? Dadi anake sinten mawon kok duwe ilmu, pinter, kok duwe akhlak. Niki badhe dimulyakne dening Gusti Allah. Ora sak jenengan unggul-unggul nek kuwi kok unggul piyambak. Wong niku ki asline wong ki padha karo dhuwit to, Bu. Dhuwit niku kan padha kertase tapi beda mergo omone kan. Saya akeh omone niku mengke saya lah. Saya titik omone saya murah. Kula tak panglet ibu-ibu. Bu. Dhuwit 100.000 kuyuan wedhus karo dhuwit 1.000 disemprot lunga wangi jenengan pilih pundi? Ya satus pesing-pesing litek diubah gampang. Pepe aman cukup beras ya beres. Beres apa mboten? Betul. Jenengan sadare kok pengen jajan malah dhuwit 100.000 loro ngene kek lelet ratan ngono kok to. Ora genep sak jam ngono wis amblas. Dhuwit 1.000 jenengan umbul-umbulne panggah 1.000 terus. Tapi lek dhuwit 100 kok buang ana ya kok idet-idet ana ya panggah 100. Bocah niku lek duwe ilmu pinter akhlake api ora sanjeng dengan unggul-unggul ne wis unggul dhewe wis mulya dhewe alhamdulillah. Kinten-kinten pas mapan mboten nggih Bu sing kula aturne. Insyaallah sakjane bapak iki jelas. Kalau ni aku jawab cari ibu ya. Masya Allah. Tapi nyuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu, mboten cukup pinter
tiang niku. Tiang niku mboten cukup pinter, meskipun pinter niku penting. Lek ngomong nemu pinter tok nyuwun sewu. Sing gragoti duite rakyat ning dhuwur kono niku kira-kira wong pinter apa wong bodho? Pinter. Sing mangani aspal niku wong pinter apa wong bodho? Pinter gadah ilmu nggih butuh sing jenenge akhlak ingkang sae, iman ingkang kuat. Makane Bu, lek enek wong api pinter niku mengke apike sempurna. Suwalike kok enten tiyang nakal pinter, nakale sempur. Ini model-model yang tahu lagi jangan ilmu karo akhlaknya luar biasa. Mulane musola nuru falah nih jam istiqomah lo tanglet kali abai pun Pak Kiai Halim nih ternyata mulai saking panjenengan nih pun kasih bujang. Masya Allah dikelatosi. Padahal kono-kono kata lo sih ditinggal lo mau boleh juga. Masya Allah luar biasa nih. Tepuk tangannya dong untuk Nurul Falah. Dadose anak niku bakal mulya kudu diiseni barang loro. Nomor setunggal ilmu, nomor sekali Masya Allah Jawa. Bapaknya para mangsul. Apa masa aku lo badai ditinggal? Aduh malah nyedengi mamake. Oh Jawa. Beriki bukan apa-apa. Oke beriki bapak. Allahul kafi rabbuna kafi qasadana kafi wajadana kafi likulli kafi kafana kafi wa ni'ma kafi alhamdulillah. Allahul kafi rabbuna kafi qasadana kafi wajadana kafi likulli kafi kafana kafi wa ni'ma kafi alhamdulillah. Allahul kafi rabbuna kafi qasadana kafi wajadana kafi likulli kafi kafana kafi wa ni'ma kafi alhamdulillah. Allahul Allahu ala Nabi Muhammad. Amin. Perkara pinten Bu sing kudu dhisikne nang putra putri? Amin. Kula salajengipun Ibu pengen ngajak panjenengan sedaya nengen-nengen. Oh alhamdulillah insyaallah jawahe iki beto barokah. Manfaat barokah dados lare-lare saya solih lan solehah. Kau ide emot-emot para santri sing dadekne sampeyan mulya mung ana loro nomor setunggal ilmu nomor kalih akhlak. Ilmune dhuwur tapi akhlake elek. Masya Allah niki nggih bakal boten slamet. Sing badhe slamet inggih menika tiyang sing gadah ilmu
lan tiyang sing gadah sampun mau terus. Masya Allah. Masya Allah. Lanjut ke Bu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.